dawuhmu. Heeh. Angka telu kewajibane wong tuwa ngrabekke anak. Nek wis telu ki tercakup, wong tuwa wis ora melu, ora oleh melu cawe-cawe urusane anak. Tegese anakku wis mandiring pribadi, iso nata urip dhewe. Wah, iya. Iya ya, Mak, iya. Ah. Ayo ndonga bareng-bareng, ndonga bareng-bareng, Nak. Muga-muga ana ing ambal warsa HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Ya. Semasaku dapat selangkah lebih maju, tambah prestasine. Heeh. Sesuai dengan motonya, bersatu, bermutu, nomor satu. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis teka mrene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare, sajake lalen mung tansah dadi impen yen pinuju dedeg lagi eseme ati. Wis mari kangen, muga-muga tansah langgeng, atiku dadi tentrem, pamulane kang mari kangen mulan sira netra tajem. Oh. Wis. Jebul kae sing tak ati-ati wis teka mrene, wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare, sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju dedeg ati eseme ati. Wis mari kangen, muga-muga tansah langgeng, atiku dadi tentrem, pamulane kang mari kangen bulan sira netra Wes. yen pinuju. Hut. Jebul kae sing tak ati-ati wis teka mrene, wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare, sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju dedeg lagi eseme ati. Wis mari kangen, muga-muga tansah tentrem, atiku dadi tentrem, pamulane mari kangen bulan sira netra tajem. Bukti SMA Negeri 1 kuwi ora mung sekolah sing memprioritaskan akademis, ning memprioritaskan babagan kabudayan kuwi ana, Nduk. Ana. Ana. Aku ki duwe kenalan kanca-kanca dalang, pepunden-pepunden dalang. Heeh. Kuwi uga alumni SMA Negeri 1. Oh, ngono. Ana umpamane pepunden dalang Pak Eko Suseno saka endi daleme? Gedung Dandang. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh, ngono. Heeh. Ana neh Mas Niko saka Gandu. Heeh. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh, ngono. Dalang kabeh. Dalang ana neh dalang sing lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk, tapi aku ora patek kenal, Badara Lam sapa ngono kuwi lho. Oh iya, kuwi ya lulusan kene. Lulusan kene. Oh, ngono. Ning ora patek kenal aku candi ngono. Oh iya. Iya, Mak, iya. Iya. Prestasine akeh SMA 1. Prestasine akeh yen tak waca ki nganti jam 7 isuk, mula ora tak waca wae. Oh iya. Wis intine kabeh ya wis roh. Oh ngono. Heeh, murid-murid kene padha prestasi baik akademis maupun non akademis. Oh ngono. Heeh. Terus rangkaian adicara dalam memperingati HUT SMA Negeri 1 Nganjuk wis kawiwiti saka tanggal 18 nganti 20 semasa kap. Oh ngono. Terus bengi iki wayangan. Heeh. Tanggal 21 ana jalan sehat. Heeh. Puncake upacara HUT semasa, hari ulang tahun semasa ya kuwi denge 4 Januari. Wah, iya. Iya, Mak. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nduk, piye? Saka kersane Bapak Asop lan keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Heeh. Sing katimbalan sowan marak mangarsa kene paring lipur, paring hiburan ora ngembongake awake dhewe. Heeh, ning sapa? Uga ana Mbak Niken Salindri saka Kediri lan Mas Yuda Bakiak. Wo, ngono, Mas Yuda CS. Heeh. Sadurunge Mas Yuda takon menghibur mengocok perut para warga masyarakat kang mapan ana ing kene. Heeh. Mbak Niken tak aturi jumeneng luwih dhisik. Oh, ngono. Jumeneng. Heeh. Sepoti, Cok. Heeh, kutang tang tak tang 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 tang. Ya. Monggo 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 Deniken katuran minggah wonten ing panggung paring panglipur ing para piyarsa tindak mriki monggo suka-suka Deniken datang penontonnya pada suka wayang dalang akbar sa Indonesia sing paling ambyar. Sik ta. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane? Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Hah? Hah? Nek apa jane? Hah? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya, gini ya. BM. BM itu apa? Bad mood. Lah ya bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong ya acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan ya. Lah nyapa aku diceluk Mbak Niken. Aku ki mbasakne para penonton, mbasakne para penonton. Ndak mau. Lho. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi, Alah, tapi ora, sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku. Iki ki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Lah Kok iso mau tekone keri lho, Mas. Heeh. Teko keri aku bar ko Tulungagung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Piye? Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning Semasa. Lah kon delal lagi cinlok. Ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelok Mbak. Tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben, roti-roti, biyen-biyen, saiki-saiki. Wong biasane iki zaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya? Adalah orang orang pertama ya. Kamangka pacare Akbar pertama ya ning Semasa. Lah terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik-dhisik apa ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. Ngene lho. Jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Wis salahe tekone gak karo aku. Eh, lah sampeyan iki kan mau ana acara ya to, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku tekoku jam 11, tekoku 10.30, mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan ya ndak mungkin. Lah gitu kok jarike ndak kopel. Kayak kemarin-kemarin padahal wis tak beline tiga, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari, pakai yang ini, Wis pakai tak yang kabari ini. Mas Ardi kemarin wis tak kabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu, Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare, mending ngono gak, Mas? Ora, ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Bacok itu. Obak-obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Emang. Ngadeg to, ngadeg, aja ngono. Ngene. Ayo ngadeg, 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 ayo. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg, ngadeg, ngadeg. Ayo to, ayo, ayo. Cu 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 cu. Ah, lah ngene lho. Kene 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 kene. Piye? Wis kene kene sik, kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Mayah-mayah teyus. Heeh, wis ning kene. Wis ning kene ae. Ya to, delok sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gawe malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Delok penonton ning kene SMA 1, terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampeyan kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen? Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa? Sapa no no? Sapa? Duk win anu sing anu. Oh ora. Ngene lho, ngene, ngene, ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampe marep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo, aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lah gak ndek masa lalu, kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan Niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku apa ya tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen, saiki-saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki Niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. PD. Sapa? Ngucapkan salam sik. Oh iya, kagem sedaya. Ayo, ngadeg. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya, Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Heeh, ulang tahun SMA Ulang 1. tahun SMA Pegri. Eh, kok Pegri? Pegri guru. Lah kuwi eneng tulisane Pegri kok. Ya Mas Dik itu di bawah naungan Pegri. Oh. Mas Dik SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk. Oke, Semasa ya, Mas? Semasa. Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua. Terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya. Sejahtera selamanya. Amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor satu. Mutune jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku. Ini kan bermutu apik. Mutune kan apik ngono to. No comment. Kok iso no comment lho, kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak Pak Asop? jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bang, Bapak jangan ya? Bapak Sop. Kuwi jangan sop. Nganggo A kok. Oh ya. Kok iso? Bapak Asop niku sing pundi to, Kang Mas? Yang duduk-duduk di depan, duduk di depan. Heeh. Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau the best sih apa? Wis the best iki lho masak. Doa terbaik. Oh, doa terbaik buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, lho. Bapak Asop. Ngene ya, Dik Niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemloko Legi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Ini apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Ah, iya. Itu terakhir di Kemloko Legi. Iki lagi ketemu neh. Mula Ora no, ning kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ah, heeh, ning Nganjuk ning ndi, Mas? Balai Budaya to. Heeh. Ya, tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, ta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho, Cah Ayu? Suaraku ndak tekai. Olah ya ditekak-tekakke to. Nyanyi ya ndak? Loh, kok nyanyi kok? Lah sampean Sampeyan sing bawa. Oh, aku kon Sampeyan bawa. Terus sing Engko aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Eh, manut. Kok iso manuk e lho, Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Ah, pelok Mbah Tarkun. Eh. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Heeh. Ya kan saling membantu toh. Heeh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawanono Mas, umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean, Mas. Ora wani to. Sing wani nak nggur sampean. Kaya ngene gematiku lho, mosok jek curigai karo masa laluku. Wah. Sing mantan ning semasa wis sapa ngono kuwi tapi lho. Ben VC ya mesti bahas mantane nyapa? Eh, kapan ndak tahu ya, ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora usah sumpah-sumpah, didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelek? Ndang bar nyanyi bar. Tak emut. Bathuk, bathukmu, bathuk. Bar nyanyi bar. Tak emut. Bathuk, bathukmu, bathuk. Pelek. Nyidam sari kekidung memanis. Niken, Dalam. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau Niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu semakin nyapo. Ren apa wah, urung tak apa-apane Oh, kok. urung. Kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sampeyan malah kayak Mami Heru ta, Mas? Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu semakin lama umurnya itu semakin antik. Wah. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Ha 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 ha. Napa ndelokmu kok ngono? Tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar. Kepengin ngisep madune, brengeng swara arum yayah manten kang lagya karon se denira mamet prana marang kusumayu. Sedalu tan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. Wewe, Mas. Heeh. Wewe. Ngadeg-ngadeg. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis Sisan. Kowe kok modal kon mlaku dhewe renggang kula kinepyur pulut. Saya geti dalang kok kon ngodang ngadeg terus. Nyidam sarining tresna. Mlakune jak nginang ngene kaya mentok. Aku wis bawa, ya ta, saiki nembang nggo mukadimah limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae, meng bawane nyilih nyidam sari. Heeh. Setia tuhu mawon nggih. Setia tuhu. Tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun, Mas? Ya tak junjung nek ora. Tenan ya? Ya. Ya wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa ya tega ta? Monggo setia tuhu nembang alon-alon. Yuk. Aku kang setya setuhu wit biyen nganti saiki Koyok ngene kok ora tekan iki lho. Wong ya cek apik suarane. Niki meh kepentut e, Mas. Malah meh kepentut. Lanjut. Mlampah tepi Mugi lestari yo. Ya. Sekali lagi. Selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Mugi-mugi kedepanipun tansah pinayungan Gusti. Berprestasi muridipun ginanjar kesehatan, keselamatan, karahayon kawilujengan. Setya tuhu katur dumateng keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Aku kang setya satu wit nganti saiki. Ya. Dik Niken, niki nggih kuwatah sing memonitor lumantar YouTube nganti tembus 10.000. Alhamdulillah. Iki juga ada pepunden dalang sing WA aku. Nggih, Bar monitor. Nah, saking ya wis tak anggap guruku bapakku dhewe, Pak Kangko Solo Karanganyar. Bar monitor salam guniken ya. Waduh duh lagi. Nunggal karep iki. Nggih, Pak, nderek ajar, matur nuwun pangestunipun ingkang kula suwun. Lanjut. Mugianto. Iki penonton sing nonton semene kae dan lumantar YouTube oke sing nganti-nganti awake dhewe to. Injis. Oke sing nganti-nganti sing seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apane iki sing keplok ki ya akeh. Lho arak apa to? Tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya loh, Mas. Oh ya, minangka bumbune ngono ya. Heeh, nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak nesoni gitu terus aku diem ae gitu. Oh. Mau. Ya gak mau. Nek mau ya ndak apa-apa. Ini ada apa itu dari penggemar nggih? Oh, Agni Lover. Waduh, aduh. Agni Lovers. Iya. Anu Apa Mas itu? dibawakan ke atas oh, Mas Karis. Ada ucapannya itu. Iya itu, wah itu buket seperti itu. Wah, lah. Gede men. Mubajiret tak nek koke lho. Loh, kan ini Nita sama Bakul Kok toh, Oh iya, Mas. Heeh. Oh, ki enak apane iki? Wo. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Wo, koyo ngene. Wo. Iki ana rokoke Silver Queen. Oh, kok raket. Oh, terus iki duwe eketan. Wah. Itu diwacane itu. Oh, iya. Bacakan dong, bacakan dong. Sini, sini. Oh, ada lagi itu sayang ya. Mas, Buket tok sak kelir dhewe piye? Ada lagi nih, Mas. Ya. Apa tadi? Iya. Oh, ya, siap. Ini Mas Akbar ditambah dulu. Lo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca, dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh, ini tape ini. Wis to gawanen, nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu to. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak Lah ya gak ngerokok. apa-apa toh, tak gawe aku toh. Rokoke sampean kan beda, ya dibaca ya, heeh. Yo, heeh. Heeh. Ini panjang ini. Iya, panjang no, heeh. Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul kok. Sampeyan Bakul Kok jenenge. Iya. Terus Semoga kalian bisa seperti kok dan raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan. Kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Oh, terus Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. B. Agni Lovers via grup WA, I love you sekebon. Agni couple kebangsaan dan salam gemati selawase iki wis, Bar. Oh iya enak. Wah, Iki apa? Oh, iki nyuwun gendeng iki. Gending. Heeh. Cakra Kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus wi sing kowe kuwi. Sing ini. Wah, akeh men. Der. Oh, apa? Der iki. Dir apa? ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat, bahagia selalu, selalu harmonis. Semoga aja yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan Sotya, Cokro Kembang, Salam Gemati Selawase. Heeh, sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, nggak bernyawa, nggak bisa anu ya. Oh. Sudah ya, Kayak, Mas? Duduk dulu, istirahat, nanti lagi ya. Wah, iki yuk ki bayo ya. Taruh sana lagi, anu, Mas Karis. Wah, abot tenan. Ah. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak bar tok lah sini. Kok iso mbok bales ngono iki lho. Iya. Iya, wis. Mana itu, mana itu? Iya. Nih, wis. Ah. Ora entuk rokok kok semasa, entuk rokok kok gitu. Iso alon itu. Heeh. Wes kok cacah ya, nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Ya. Istirahat dulu. Nes, niki juga ada Mas Yudo ya, disepoti aja dipleroi, dibacutne perahu layar. Heeh. Apa? Oh, Jogja Istimewa. Oke, siap. Oke. Heeh. Ya, yuk. Dadekne Mas Tris, monggo. Heeh. Thank Kotaku Jogja semasa istimewa. Alhamdulillah wa syukurillah, malam yang berbahagia ini bisa kembali bersama dengan Mas Akbar. Alhamdulillah, Mas Yudo. Wah, ada pantun untuk semasa Pantunnya Nganjuk. Napa, Mas? Tuku kayu neng Jakarta, neng Jakarta numpak kereta. Heeh. Dirgahayu Smasa Nganjuk yang keempat.